besar saking palenggahan wonten Miss Yuyun dados iyo nah sok Yuyun dalam apa kone ngaturakan sugeng dalu minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin sabalike mbak kula kata salah kali Kang Bawor kali sedaya mawon pengrawit Ibu Sinden Mbak Lengge kali mas dalang mriki niki dalang kabeh puyeng kula sudah ayo ke dipun anu paringi lagu ajeng dangdut monggo ajeng campur sari monggo sederenge sak mangke wonten adicara sambutan dalam lah wis ana pelanggane nyong ta kae wis ana pelanggane apa ayo lagune apa bosku ayo bos apa lagune paling ninggal katresnan aja kedawan ayo lagune apa bos lagune apa Hasan oh manut bae ayo cinta jauh di mata ayo duet ayo ja lah yang senyanyi duet lah jujur yang apa ayo duet satu di situ apa pak iya kalau lagi di streaming nanang MTC spesial iya spesial pokoknya anggar sineng rumah pada bisa ngaturakan sugeng dalu monggo kali sanggar kali ori mesem dalam kondang ada subarkat pokoknya dalu menika ngaturakan assalamualaikum kagem ingkang streaming teng dalem YouTube niku MTC terus official nggih ayo Nduk diparingi lagon arep ninggal katresnan dados arep napa mawon dados monggo ninggal katresnan ngoten napa ya wis pasrah kenal liyane nyong teh kabeh arep apa Eza monggo Mas Ferry pinarak mriki iya nangis ning batin ku semut naliko sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwere lan bengi
Ninggal katresnan sampun monggo. Ninggal katresnan sampun monggo katur lenggah malih kanthi sekeca. Monggo